sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak enteni. Nimas apa ora kleru sliramu isih keponakanku. Aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu. Bulan-bulan gedhe amadangi jagat rame. Aja turu sore-sore karepen cethek jodhone. Prawan gedhe jaluk rapi karo kakange. Wong tuwa ora marengake merga isih dulure dhewe. Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ra marengake. Becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure. Kang Mas aku wis gedhe kapan enggal didhawuhake. Akeh Joko sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak enteni. Nimas apa ora kleru sliramu isih keponakanku. Aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu. Bulan-bulan gedhe amadangi jagat rame. Aja terus sore-sore karepen cethek jodhone. Prawan gedhe jaluk rapi karo tanggane. Wong tuwa ora marengake merga isih dulure dhewe. Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake. Becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure. Tot. Ya nganggo mik le. Dadi awak dhewe menika sowan wonten dalemipun Bapak Purwanto. Ya ya. Mik. Niku wak mati to, Mbak? Walah. Mripate mblobok. Oh dudu mik kok gawa lho. Lah ana to ora to, Pak? Senggal malih. Ya takok operator. Mik ana ora? Mboten wonten kok, Mbak. Walah marahi entek dipasang nang dhuwur kabeh iki apa 17? Audio. Mik setunggal, Mas. Mik entek le menawa le. Nggih. Oh, wis dipasang kabeh nang dhuwur iki lho. Cendel-cendel iki apa didol kok piye to jane? Didol piye? Kok dicendel-cendelke? Ora. Biasane klambi nek dicendel iki ape didol. Apa mesti angger klambi dicendelo didol. Mesti to, Mbak. Angger dicendelo mesti didol. Mesti didol. Lah aku nyendelo kathok nang jeding ora tak dol. Lah kae 200. Ngono. Iya iya. Ini masih. Wis lagi dusake. Sing penting awak dhewe sak rombongan Mustika Budaya nderek mangayu bagya. Terus, Mbak. Daupe Mas sapa? Mas Aji. Mas Aji. Mbak Agatha. Jenenge apik ya. Apik, Mbak. Aji karo Mbak Agatha. Aji iki berarti ki larang, Mbak. Aji ki larang. Yo sapi kae nek Aji iki yo mesti larang. Oh ngono. Berarti Mas Aji kaya sapi. Kok malah ngelokno kaya sapi to jenenge. Ate mbok padake sapi. Maksudnya iki ngeten lho, Mbah. Aji iki piantone iki berharga. Mula dipilih saking Mbak Agatha iki karena berharga. Lelaki yang dicintai dari Mbak Agatha ngoten lho, Mbah. Iki rasa senenge Mbak Agatha cinta karo Mas Aji mulane adicara niki kasembadan wonten dalemipun Pak Purwanto. Lah
Ibu Purwanti. Dadi pas Pak Purwanto gathuke Bu Purwanti. Iya no kok ya. Sing lanang. Oh, nek I. Ya jelas kuwi wis jelas. Wong Jawa nek sing lanang O, wedok I Purwanto, Purwanti. Lah nek sing lanang Darmo. Darmo ya sing wedok Darmi. Iya no. Lah nek Dewa. Dewa ya Dewi. Lah nek Bathara. Betari. Nek Rempelo. Rem lho. Sampeyan iso tekan rempelo bareng iki lho nyapa to, Mbah? Jare O nek sing lanang sing. Iya ning aja rempelo. Rawani. Lah sampean apa iso? Aku wis tuwek ya tetep iso. Lah nek Purwanto, Purwanti. Dewa, Dewi. Putra, Putri. Rempelo. Biasane sak buntel iku 7.500. Lah sing iki lho, oh iki kudune temoke I kok iso sak buntel 7.500 iki lho. Kandhane ngeyel. Nek rempelo, Lah ya sebuntel 7.500. tibokine iki lho, Mbah. Empok karek iup ora karek ngono kok. Gak mbok gathuki rempelo. Biasa macem garang asem. Lah gathuke rempelo apa? Rempelo iki gathuke iki lho apa? Ya remplo ati, remplo ati sing. Wah, tak kira rempel liyane. Nggih, paring dedonga nggih, Mbah. Mugi-mugi panjenengan Bapak Purwanto pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Niki termasuk rasa syukure Bapak Purwanto. Purun ngremenke dulur-dulur gawe senenge piyantun kathah. Niki nek diwujudke arta, niki dhuwit pinten kemawon. Ning mergo rasa syukur gelem nyenengke tiyang kathah sok ben cadangane swarganing Gusti. Lho. Gawe senenge wong akeh iki mesti sok ben mlebu swarga. Ning kuwi kula nggih meling kalih Mbak Manten, Mas Manten nek dereng tilem. Dalam berumah tangga niku satu, Mbah. Saling percaya. Wong lanang kudu percaya karo sing wedok ya kudu percaya karo sing lanang. Nek kula pesen nek wong wedok kuwi kudu kereng karo sing lanang. Wah dikon rukun kok malah kereng kok. Niki dawuhe para sepuh riyin, Mbah. Wong wedok kok nek gelem kereng karo sing lanang kuwi menake sing lanang. Lah kok iso? Sok mben ning akhirat gak mungkin disiksa. Sebab ning donya wis disiksa bojone. Dadi ning kono sekarek nyewantai lho, rokokan karo cah-cah. Ya ning ngono diumumno wae. Pripun? Sing bapak-bapak pas Joko-Joko. Nggih. Sing urung duwe bojo, golek bojo sing galak ya. Iya, Mbah. Kudu golek bojo sing galak. Ben sok ben ning akhirat gak mungkin disiksa wong ning donya wis disiksa kok ya. Ulane sapa kuwi kok iso Kedap, Mbah. ular-ular kok ngono. Lah terus nek ular-ular manten iku pripun? Ya sing apik, sapa mau sing kakung? Sing aku Mas Haji. Mas Aji. Mulai sekarang bisa disebut seorang lelaki. Lah kok ngoten, Mbah? Lelaki kuwi ono tegese. Tegese napa, Mbah? Lelaki dari 3 pangkal. Laki, penggal kata lebih romantis dalam bercinta. Ngono ya. Oh iya. Lagi lebih romantis Dalam bercinta. Lakukanlah besok malam pertama. Iya. Ngono. Lakukanlah besok Malam pertama. Ki. Kita nikmati hanya berdua. Antara Mas Aji Aji karo sama Mbak Gata. Yo pane ra oleh melok. Kelingan zaman kula matenan riyen. Lah piye? Lah bojone kula niku guru TK, guru PAUD. Oh malah apa le? Malam pertama jan sewerune ra kaprah. Ya seru piye? Kula malam pertama dinyanyekne bojone kula. Nek nyanyi. Nganggo rok sakmene terus karo buka rok ngeten. Iya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati Iya. semuanya indah. Lihat kebunku. Iya. Tak tiliki malah kecelik. Lah kok iso? Jarine enek sing abang, enek sing putih, lah tak tiliki mek ireng tok. Oh berarti kobong. Bar kobong. Kebun kobong. Ayo kebune kobong. Kebun kobong ya mau dibuang wong kok ya. Siapa sih Mbak Agatha mulai sekarang sudah menjadi seorang wanita. Wanita nggih enten tegese. Iya no. Wanita. Wajah ayu merangsang birahi.
Wajah ayu merangsang belayu. Iya. Nih, Nikmat betul dalam pelukan. Tahan lama dalam ciuman. ngono, Mbak. Wanita dadi ngoten niku Iya, artine ngono Lah nek kuwi. kula ngoten niku umpama wis rumah tangga kuwi kudu nglakoni demenan, Mbak. Demenan itu penting. Wajib. Wajib. Ning aja mbok omong-omongno wong saru. Demenan niku nggih mengku werdi. Werdine apa? Dari 3 kata. Demenan. Demenan. De iki dermano ngilmumu, dermakno bondo donya. Kuwi jeneng sedekah. Iya ya bener. Dadi manungsa aja dadi menungsa. Manungsa manunggaling rasa mring Gustine, menungsa menus-menus sing kakehan dosa. Kaya jenengan ngeten iki. Iya menawa iya. Nan ki nandura kabecikan lho. Demenan apik apa ora? Apik ning. Lah nek apik putumu tak demenane. Piye le? Lah kono wis muni apik iki berarti malilahi to. Aku muni apik saka tembung-tembungmu kuwi jarwo anu tegese kok apik. Lah nggih, demenan berarti sae to. Apik. Lah nggih maksudnya iya. putune jenengan tak jak demenan. Ya ora apa-apa tak wenehno nek pancen kowe wis seneng tenan. Nggih, Mbah. Ning aja gelo, Ga. Kenapa to, Mbah? Putuku iki rondok tunawicara. Bisu ngoten. Ora bisu. Lho lah kok tunawicara? Ning ngomongnya ora pate cetha wae. Gak apa-apa engko tak stempele cangkeme. Kaya jenengane kok remen sanget, Mbah. Kula mriki ruwemene kalih Pramuladine jan luar biasa. Pramuladine piye? Dalam menghadapi tamu undangan itu sangat cepat dan Betul, cekatan. betul. Weh, apa-apa metu, pecel metu. Lho iya. Saking cepete kopi rong tak ombe dilebokno neh, Mbah. So saset. Wong ape diumbah apa disai aku kok ya. Ning ya alhamdulillah. Iya. Lah nggih kok ya. Ning apik le. Pripun? Seragame ngertine Karang Taruna Karang nggih, Taruna kompak. batik kabeh klambine Nggih. dhewe karo desamu Piye, Pak? seragame urekae kembar ning ana tulisane Tulisane napa? jangan pakai ganco. Kuwi tipak tinggi pupuk apa piye kok jangan pakai ganco. Celanane ya ngono. Pripun? Wadokno tulisane sing arep Tulisane napa? berat bersih 50 kilogram. Digo ganco ya babar pisan kok ya. Ning benten tenan, Mbah. Iya. Kula ngrasakne piantun mriki kalih ngene kula niku benten. Tiang mriki niku grapyak semanak. Apik. Karo tangga ya rukun. Nek ngene tiang mriko wah benten. Biletene. Karo tangga gak tau nyopo, karo dulur gak tau akur. Kok angkuh men ya? Tenan tanggane tuku kulkas atine panas. Dapen kemarin. Tanggane tuku montor atine totor. Ora mbok kandhani. Tanggane tuku cereti mencret, Mbah. Saking serik ati. Dadi sing mencret sing tuku ceret apa sing Ya ngloroi? sing ngloroi to. Wah. Ora seneng tenan karo tangga. Iya iya. Ning beda kalih kula, nek kula sosial tinggi. Apik. Umpama nek wong meninggal ngoten niku kula Iya. taksiah nomor 1. Ya kuwi. Niku harus dicontoh, Mbak. Iya bener. Enek wong ninggal taksiah nomor 1. Terus. Gak enek wong ninggal aku golek lho. Iki perlu dicontoh. Lah kok ora nyebar indrin pisan kowe. Lho tenan kaya winginane golek gak enek mbahku tak pateni, Mbah. Apik. Saking senengku taksiah to, Mbah. Aku ngerti kok anane mbahmu mbok pateni. Napa, Mbah? Mergo kowe ra ndek beras. Modele kok ya ngono. Ora to kok ya. Aku Ya pancen wis sepuh, Mbah kok ya. Iya. Iki guyon intermezzo. Nggih. Tenane tanggo tim atiku. Lah ngopo to, Mbah? Aku susah lho. Lho, sampean susah ngopo? Perkarane apa mbok diceritakno karo aku tak ngoten. Aku ndek utang. Dan utang yo mbok dibayar ngono kok ya. Utange akeh to sithik. Lumayan no. Lho yo akeh iki yo. Waduh. Lah utange karo sapa? Iya aku tak minggat ae ya. Lah wis tuwa kok minggat iki lho kok ya jenenge wong utang kuwi kudune ya nyaur, nyilih balekno. Kudrane wong ora tanggung jawab ya. Lah nggih. Mongko tanggung jawab dina iki kudu nyaur, kudu bayar. Sing sampean utang sapa? Sing sampean utang? Anakku lanang dhewe Jarot. Lah yo Jarot yo bangeten. Pake iki
Nyilih kok ya didadekno utang iki lho kok ya. Jarene anak tunggu anak, masalah duit iku padha karo bisnis ngene ngono. Lah ngeten mawon, Mbah. Piye? Sampeyan pengen utange lunas. Lho nek iso ya nombok sira dhuwit. Lah kok malah nyilih dhuwit wong aku dhewe rene golek-golek kok ya. Lah terus solusine kepriye? Sampeyan mati ya. Enak ta? Sampeyan nek mati lunas utange. Rene Pripun? tak cucup matam. Lah kok nesu ki Lah lho. wong-wong loro Iki ditambahno ngeten lho, Mbak. kok. Sampeyan iki tak kandhani. Sampeyan mati iki mati etok-etok. Etok. Ora terus mati tenan. Iya. Nek mati etok-etok engko malah entuk duit. Lah carane mati piye? Ya mati yo gletak ngono lho kok ya. Bubuk nang kene. Heeh, sampean turu ning kene. Lah kuwi mati apa ape nyapa apa ning pantai apa piye to kok ya. Lah piye no? Mati ki yo bejojor sing apik. ngene. Lah yo ngono. Wis pantes ra? Wis cocok wis ape metuki kuntet apa piye? Heh. Lambe. Iki tenan lho. Inggih ngoten niku, mati ngeten, sikile kenceng. Kencang. Tangane ning dada. Ngene. Nah, wis meneng ae, merem mripate. Iya. Wis tak tutupi engko nek menawa jarot rene, aku tak kondo nek sampean wis mati ngono wae. Lah engko nek ditagih piye? Wis to iso. Engko balik duwite sampean ya lunas, duwite kono ya menehi aku nggo tak siah ning jenengan. Dadi engko nek aku wis mati, utangku lunas. Utange sampean lunas. Malah entuk dhuwit. Malah entuk dhuwit. Oke, iya wis tak gelem. tutup kene sik. Mati kok ngorok iki lho. Oleh kesempatan bubuk aku. Lah wong kowe sore ya turu kok ya. Ayo meneng ae nek mati. Iya. Alhamdulillah, muga-muga mati tenan. Kok mati tenan? Iya. Lualah petenge dek ngene. Ade petenge, Tot. Jenenge wong mati ki ya peteng to, Mbah. Ngono. Iya. Mike gorene. Uga oleh Oh mati kok nggo mik barang lho. Menengo kok iso tuwapuk cangkemmu. Kowe meneng ae kok iso malah iso nyauri wong lho kok yo. Iki menengo engko nek kowe ngomong ae malah jarut konangan iki kok awak dhewe kok yo. Moga. iki kirike sapa yene kok juguk iki? Kowe aja nangis malah kaya kirik babon. Salange aku iki sedih tenan. Kita lek piye kok nangis. Kok iso mati tambah. Cendat. Apa to, Rot? Aja menangis. Lah kowe iki ya sing bangeten ki malah kowe. Delah. Terop semene ambane karek kursi tok lho. Gusti Allah, madha ning ndi kabeh kok disaponi malaikat. Ben mulai ki lho kesale. Sakno piye aku iki rene iki. Kowe ro bapakku ora? Kowe malah kaya dinosaurus gedene ra karuan nangis kok. Lah kowe rene lho apa? Goleki bapakku. Lah kowe kok ora ngerti nek bapakmu mati iki lho, ora ngerti iki piye maksudmu? Ora iso wong mangen diutang karo aku. Sore mang tak jak mampir nggone kali dogol. Loh, mana kali dogol apa-apa golek bekecot gondrong. Wah, kok iso golek bekecot gondrong. Saiki bubrah ke para masjid. Aja. Sedih aku angger ning kono. Wis gak tau rono. Ora ono blas kok. Dik, pakku ning ndi? Iki lho pakmu. Pakmu mati kok iso malah kelayapan iki lho kok ya. Hai, Ora enek aku iki. Wah, jan kowe iki malah ra ketemu. pakku ning ndi? Iki lho. Hai. Iki pakmu. Lah kok buntel kaya pindang. Sing buntel sapa wong jenenge wong ninggal ya kudu ditutupi jare. Kene. Bapakmu mati. Alah. Gusti.
ilang. Kowe iki piye to kok iso bapakmu ninggal kok iso malah dhuwitku ilang. Alah dhuwitku ilang. Kowe kudune kelangan bapak. Alah Gusti, alah mati kok asu tenan kok. Kowe iki piye to Pak ninggal disaduki iki lho. Mati kok ora nyarutang sik. Kowe iki anak durhaka kowe. Karo wong tuwek ki sing sopan wis ninggal ki dihormati sing apik. Iki wong piye kok mati ceritane piye kok? Mang ketiban anu sawang. Ketiban sawang. Sawang kok mati? Sak blandare. Walah keculek matane mesti. Mbok sing anu iki bapakmu di rumah tono wis ninggal. Aduh iku ilang. Iki kok ijek duwike ae iki lho Pak iki lho ninggal. Iku ilang. Ilang ya ben diklasno. Alah. Bapakmu ki lho urusana sik. Wong tuwa sekarat. Iki piye to karo wong tuwek kok iso ngono ki lho? Bongko kok ora nyarutang sik. Kuwi anak durhaka. Kowe cilik digedhekno, gedhe dipinterke kok iso malah karo wong tuwa ki lho wani ki lho. Alah iya Dat. Alah kok kebangetan meneh ya. Iya. Alah ya. Ketok nyawane orang patek metu. Oh iya. Lah kok malah kaya cacing kloget. Lah mbok penek ngonoke kok ya. Iki ki lagi ae tas ninggal kok ya. Lah mati ngono ki isih obah kok. Sik to tak periksa. Oh iya saiki. Iki piye? Urusannya bapakmu ki lho piye? Alah. Ngene iki aduh. Ora usah nangis. Iki lho tutu kono urusane bapak iki lho dan Lah karep piye? yo dikubur. Ora usah kubur. Lah diapakno? Gua kalenan badok kirek. Iki bapak yo, iki bapak sing ngopeni awakmu kawit cilik. Lah salah aku digedhekno. Lah kowe ndek kae nek anu dipateni pakmu pisan kowe malah kok yo. Alah sekarat tenan kok. Duweku ilang kok. Sing sekarat yo kowe to. Iki lho bapakmu piye? Iki rumah tono ngajeni karo bapak. Ora sida tuku arak ereneh iki aku. Kok iso mikir ala upake mati. Jare mang kok iso pendarat mikir. apeng kei tak goleki ra ono belas. Istighfar. Alah kebangetan wong. Sik to aja mbok peneki ngene aneh engko nek malah tangi kok yo. Bongko ya wis. Ki piye to kuwi dadi anak mbok sing ngrumat karo wong tuwa. Kene tak nyeluk dulurku, Sapa? Parkodo. Yo Parkodo, guakne ngono bendungan watu jago. Astagfirullah. Iki lho piye iki karo anak iki putune tidak yo diopeni sintenan. Lah karepmu piye leh to? Aku yo njaluk dhuwit tak nggih tuku mori. Mbok kok apa? Lho dibuntel mori. Ora usah buntel mori. Lah buntel apa? Ada isak. Lha iki pakmu iki rek apa wong kok ada isak. Urip nyekarati bongko kok nyekarati. Sik to kuwi anak ora duwe tata krama karo wong tuwa. Iki ya buta tuku mori iki gorene duwite tak. Mari piye mang wis entek kanggo tuku ning lore pasar tinggang gewedi 75 gewedene ra karuan. Elah kuwi nyapo kowe tuku apa neh kuwi ning kono? Wah, Kok mesti tuku genggek ae yo. Duit gorene tak tuku mori. alah, to Purwanto nanggap pisan kok bongko Pak aku. Wes gorene nanggake tak kandakno Pak. Gusti. Cek kurang. Apa neleh tot? Lah jenenge wong dikubur ayo kudu nganggo maisan barang. Ora, apa? Maisan. Kijing. Kijing. Ora usah kijing. Lah diweki apa? Guru ki geragalan. Ya ora ngono ya ben kanggo ngenang bapakmu nek kapundhut ki ning kene ayo ngono diwene kijing. Apa njaluk utang kok malah kerampokan? Wes gorene engko tak urusno kok ya kijing. Alah. Ora sida mbayarine pasar tinggang aku kok. Aja ning kono gedhi. Ora apa-apa aku seneng sing gedhi ya, Tot. Wah lebar kok ning kono aja. Cek kurang. Apa Lah nek? Mbah Mudin sing ngrumati Piye? apa ora mbayari Mudin? Bleh. Ya mbleh apa pitik apa wedhus? Ora usah bleno wedhus. Lah dibelehno apa? Bleno kirek.
Nggo Piye tambul. to? Wong ninggal kok dibelehno kirik. Duweku lho karek 1000 matami lho. Wis ra apa-apa kowe kudune ikhlas. Iki mergo nggung rumati bapak. Aduh. Ah, tak kandhakno Mbah Mudin. Kono. Delok Mudin. Ijek apa ora? Wis entek. Kudu sarapan? Ora usah. Lah Mudine gak sarapan? Mudine ketoke ketoke ora sarapan ditekek ben bongko wisan. Ya wis, aku tak kondo Mbah Mudin nang diurusi. Lah iki piye? Yo kowe ngaji. Iki bapakmu kowe ngaji ana. Ngajine piye? Ya wacak-wacak napa kono kok ya. Matur nuwun lho, Tok. Ya wis nanti Matur nuwun ya. diambungi apa piye ngono bapak kok ya. Demen aku piye kok diambungi ku. Kanggo pesan terakhir rak ya ngono diambung apa. Matur nuwun lho, Tok. Iya ya. Elok Mbah Mudin ya, Tok. Tak kandhakno Mbah Mudin. Piye-piye iki ya bapakku ya, Tok ya. Gusti. Alah rene pisan kok bongko iki. Alah ya iki terus tak apano cah. Bismillahirrahmanirrahim. Tembok guyu kene, Dik. Ono nang atuk ndang turu. Guyu ngenyek. Ngene. Pak Purwanto saya melek. Pundi Pak Purwanto? Pak. Mboi lho, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dagelan kok sak gelemku. Apa diterima malaikat karepe ora karepe? Empuki ning neraka ya gaen. Sluku bathok ela elo sirama menyang Solo le oleh payung moto emak jentit. Lah Gusti iki piye? Mulane aja kakean demenan ah. Ini iki lho kowe bongko nyusahno anakmu. Alah duweku ilang. Sluku bathok ela elo asirama menyang Solo le oleh payung moto emak jentit Gusti Allah. Iki piye? Bongko kowe. Imang jentit genten didaki sikile. Didaki sikile terus didaki ndase. Ora ngaran jentit. Pelepeken bongko ya sabek-ambekane bener ngos. Maaf ya Pak, golek dhuwit ya. Sluku Pak. Wah ambekane. Lah sok apan balesku. Mbok enceng kene melok ngidaki piye, Dik? Sluku bathok ela elo sirama menyang Solo le payung moto mak jentit. Tae ning ndi? Mbah. Tangi yo, Mbah. Jarot di. Loh, Jarot yo. Gak ngerti aku mau golek. Loh, kok asu ki apa? Pas rai iki, Mbah. Sampeyan raine didek. Wah, Jan. Di saiki jarot. Lah cahe yo ora ngerti aku yo nan kok yo mlayu cahe. Ayo Mbah mati. Mbah. Sik modene iki mang lagi jalan-jalan iki mau jan modene. Cek jalan-jalan. Urung delongkas. Ya. Mbah. Wis gak ono cahe. Wis. Wis rame yo. Lah yo kurang ajar. Karo wong tuwa kok iso wani sirah didak, sikil didak lho kok yo. Yo.
Lho iki piye iki? Heh, dos wedhus. Dos, kuwalik, Dos. Kowe sing mati. Ngono to carane. Wong ora wedok. Korsine ditumpuki, Jong. Wis ra apa-apa. Asine mang aku mau gawe ngene cah sesuk ape ning Purwodadi kok. Adohan kok. Kowe ngono, wong tuwa ora dikenek dienggo patokan. Wong tuwa kudune iso dienggo patokan karo cah nom-nom. Kowe reso dadi wong tuwa ora iso dienggo patokan, kowe tak patoki dhewe kowe. Kok sing kleru aku? Karo wong tuwa kuwi kudune bekti nek disilehi. Piye? Disilehi ana dhuwit ki ora usah mbok tulis utang. Ora dhuwitku. Kudu sing ikhlas. Wah, Nyapa? apa? Mati kok gawekno kancane yo. Kesempatan kowe. Kesempatan piye? Aku mbok janji. Durhaka kowe. Kowe umpama petok malaikat kowe ditulis kuwi. Piye? Koclok. Terus aku maca. Piye? Ora dadeh. Kok iso ora dadek kok ya. Wis. Ayo. Aja kulino ngono kuwi lho. Pak, ngene iki asine sampean sing kebangetan kok, Pak. Aku iku mbung nodi sampean. Sepiro gedene bapak karo anak, nyatane. Sepiro gedene bapak karo anak. Ayo medhol jero didu. Kok iso didu? Kok sepiro Kok gede? kira kaya cupang kok didu kuwi lho kok ya. Ngene ya Tat ya. Iya, Mas. Ya sama Mas Sentot. Nggih. Luar biasa, dagelan luar biasa dari Blora Selatan. Alhamdulillah Selatan. malam ini kita bisa satu panggung. Alhamdulillah. Tanggal 10 Kosong. Oke. Prei, teng pundi? Budal tenan lho ya. Kosong. Tenan lho ya. Ning ndi? Karo Mas Semit ning Rembang. Tanggapan. Ibu Lho iki tenanan lho ku tanggapan. tanggapan. Nak kosong tanggapan budal. Aku medun. Lah nek aku main. Lah yo ke main to ora suasu. Lah iso sing kira jadwal ya sop. Ora nyekel jadwal kok. Oke, Ya. ngeten mawon matur sembah nuwun Bapak Purwanto. Wanto, Dalah Ibu Purwan nggih. Mas ingkang Haji, bahagia mulya. Mas Haji. Mas Haji. Kalian Mbak Agatha. Mbak Agatha semoga bahagia selalu. Amin. Menjadi keluarga yang harmonis, tentram, ayom ayom tentu nggone bebrayan. Amin. Oke ya. Walah iki mbengir terus. Ayo kei tembang ayo Mas. Siji ayo gending gak apa-apa. Udah mulai kabeh wis. Wes. Ayo jroning suka kudu eling lan waspada. Ngono ae. Ayo padha netepi kewajiban. Ya ngono ae. Ayo. Ayo. Bandarane. Ayo budal, sowan bendarane yo.
Kula Sigit. Sampean sinten? Iwano Kiwai Sigit. Aku Kenaji. Putra dalam ing Taran. Kenaji putra saking Mataram Buddha. Waduh. Nuwun pangapunten, Den. Ngantos kula boten kagungan sapa sita kali sampeyan. Sigit. Wis aja kaya ngono. Jemene kok. Sigit. Kok nganti kowe ninggalake saka desamu. Nganti ngajakake ora dan ing Mataram Buddha. Sejatine Sigit iki pengen Kula nuruti kenteking ati kula. Kula kepengin pados perdamelan wonten ing Kutaraja. golek gawean ing Kutaraja. Sigit. Aku minangka putra ana Mataram Buddha. Umpama aku njaluk tulung karo Sigit apa emang kowe wis Nyuwun pitulungan dhateng kula. Yen to umpama mengko Sigit iki sabian karo aku, Sigit bakal tak jak urip putih ing kraton Mataram Buddha. Lah kula kedah sabiyantu kali sampean bab perkawis menapa. Ngene lho, Sigit. Pepayung sing jeneng Naga Pamungkas idarbene Kanjeng Rama. Sri Mahabudha. Iki cidra dening Paman Kapitana. Ora ngomong kuwi ana Mataram Buddha iki diceki dening Paman Kapitana. Yen to pancen Sigit bisa nidra Naga Pamungkas, mengko siramu bakal ajak mukti ing Mataram Buddha. Cekak cukupipun pusaka Naga Pamungkas menika wonten astanipun Paman Ratu Kapitana. Kapitana. Nggih. Saged kula saged sabiyantu kalih panjenengan mansulaken pusaka Naga Pamungkas. Yen to pancen ana kesakamu, saeguga siram tak tunduk. Tumuju ana Mataram Buddha. Kula kedah tumuju wonten ing Mataram Buddha. Menawi pisanipun Pangeran Ajiken kados mekaten, kula badhe nyidra pusaka Naga Pamungkas. Penjalukku sing ati-ati Mas Podher. Apa iki kang aran pusaka Naga Pamungkas? Loh, kowe iki. Dikalaning iki boyongi kelawan arum, kowe ra kuat nyandangi. Kowe dadi maling. Yo. Pusaka ana ing Mataram Buddha. Tak jaluk. Naga Pamungkas. Ana. Kowe kepengin ngrebut pusaka Naga Pamungkas. Iya. Kena. Neng ngono pitukane. Apa kang dadi? Langkaune wanti. Lakon mati. Kawujudanipun bentuah praja wonten ing Mataram. Us,
iki lho pamungkas. Menika Pak. Sakrene pusaka naga pamungkas wis balik ing tanganku. Ning isih ana lilit ana ing Mataram Buddha. Ora ana liya Dipati Sriwijaya. Sing wis wani ngandhang kadangku ken sasi. Mula kang saka kuwi ayo bal-bal njok balik kadangku ken sasi. Ayo. Ini semono mundur ngadepi kan kowe. Nek iki kok mawis tujuan cek kudu mati saka tangan. Temto kene babon iki. Kanjeng Pangeran Aji kados kelilit ana ing Mataram Buddha saiki wis padha sirna. Menawi ngaten Mataram Buddha sampun tentrem saking astanipun tiyang-tiyang sami ndamel kisure negari wonten ing Mataram. Bener. Rene pusaka pamungkas wis balik tanganku. Lan uga kadangku wis balik ing Mataram. Besok akan jumeneng ratu ana ing Mataram Buddha. Ya mung siramu. Besok tak wisuda dadi patih ing Mataram Buddha. Matur nuwun sanget. Kanjeng Pangeran Aji lelampahan menika sampun paripurna. Menawi sedaya kala wau sukertaning praja ingkang sami ndamel kisruhe negari wonten ing Mataram Buddha sami sirna. Monggo lampahan ingkang ala sami dipun pendhem wonten ing bumining Pangapura kang becik sami dipun lestarekaken cek ben waken katentreman lan karahajan. Lumebar Bapak Ibu ingkang hamengkugati sak sampunipun nimbali ketoprak mustika budaya mugia dipun paringi kebagas warasan, dipun paringi tambah rezekine, amin. Diadono sangka sengkalane, amin Allahumma amin. Dene wedal sak menika sampun gagat raina, sedhelok maneh jumuduling Sang Bagasurya, lelampahan menika sampun dipun pendhem wonten ing bumining Pangapura. Monggo saring-saring gembul bojana mangko dina tanteping.